Lah iku Mi. Ya Allah, assalamualaikum. Kok iso orang nyang ndak mau umur ini. Biasa yo aku wis parek ki Mang Sri. Aduh, sampean ro kan boleh mas ini gak benet ya mewongku. Iya lah kok kono dhewe. Sampean lek ro oleh soto ora jan. Rasin. Glombiaren apa ora? Nemen. Kok yo jaran. Ya jarene manor paling ki bumbu kok marinasi tok lek istri ngono. Paling yo. Asine iku lho. Kan iku anjene wong iku yo Mas Soge montore loro. Muwet dite lek kaya opo-opo ora pantes koyo Marti dia cuma tak ilok ngono ya. Ngamuk wonge. Kok sampean ya Mak yo cangkemmu aku dikono. Jane persis ta. Takone eling-eling sing iko sing oleh. Ya awale lontong orem-orem jan ora ono lontong papat salah ya. Paling santen guys, santen bubuk keluru mek antutu sak kuwanci. Jan glomben ora paham koyo sampean iki jan. Aku mas sampe ngene. Duh Mak iki lek Umi teko malah lho lah ya. Wantes tes. Anu ta begal misalnya Umi melok teko ya siji. Kumbah mulakno aku simbangane aku engko atiku kok ya opo ngono wis karwan aku kanyang ngono lho Sri. Terus emben niku yo sampean sama sing oleh iku mang ora ono gelem ngono ana sing gelem dadi ndak me umi ro sing masuk gesak gedung kandang aku ya ngono ta. Ya wis tak peseno kono ae aku ya wis ngono ya. Kan gak duwe gula saiki. Iya Mi. Aku karep mek seprapat ini tuku mang aku. Tak kek gula mbek beras ya ya. Oh ya Allah, alhamdulillah. Wes yo Mi aku tak ngono ya sun ya Mi yo. Ojo lali lho yo, nasi Padang. Terus iku lek iso iku rendange iku sing sak kilo dadi 10 tali 15. Ya Allah, ya gawe deket Mi. Lek cilik-cilik kon iku lek mungsret ngene aja niwak kaki ya. Terus menurutmu ya opo? Lek dikeki nasi Padang tok ini ora ono. Iya, ya kudu mangan ini lutik dan kresek ngono. Ya iku enake opo ya serius sing mau ribet aku pokoke. Dicelukno bakso ae ngono lho. Kok cerdas menarik. Kan wong perkara dhewe. Anu ni suguhane buah-buahan ini ya. Kon newangon aku temenan yo. Temenan tani kandhane ono wong-wong ndek ome umi terpandang sak iya. Ya, soalnya kan mesti nek sampeanku pawenet yo. Oh iya. Umur dini wingi. Situ gak sing gak teko. Iya, mesti teko kapiran misalnya. Yo iya ta. Soalnya ku penet ya. Yo iya. Yo Mi yo. Kok aja asin-asin lho Mi. Ngomong nang tukang bakso e. Iya kok umur dini ku paling kepengin rabi mulak sotone kok asin. Iya bener. Ya Mi yo. Ya wis. Alhamdulillah jadi rezeki randa.